kanthi nyadong barokahipun sholawat. Muga-muga kula njenengan sami estu digolongke dados umatipun Nabi sing pinaringan umur panjang tegese kathah perkara ingkang manfaat. Allahumma utamanipun minah binjang nalika awak piyambak sowan nang yaumul kiamat. Lebar dihisab jebul wong klowoh tekan wong sepuran kepetang kathah dosa kathah lepat kanthi nyadong barokahipun sholawat. Mugi-mugi kula njenengan sami digolongke umat ingkang nampi jatah syafaat. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Derek dedonga hajatipun Pak Slamet sak keluarga ngitane Kakang Putra. Muga-muga estu kanthi donga-donga kula njenengan sedaya lan masyarakat ingkang sami rawuh sakbadanipun dipun pitan lari menika cepet sehat lan dados lari ingkang saged netepi dawuh-dawuh kewajiban agama Islam sebab lari ngakil balik sampun nampi menika ganjaran menawi piyambakipun amal saleh ugi menika nampi pidana nalika piyambakipun nglampahi maksiat. Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken Gusti Allah, kita menika didhawuhke kalih Kanjeng Nabi, ikhtanu auladakum fi sabilillah. Khitanono anak-anak lanangmu ing dalem hari ketujuh saka kelairannya. Fa innahu adharu saktemene khitan iku nyucikake wa asra'u linabatil lahmi lan mempercepat pertumbuhan daging. Dados dawuh Kanjeng Nabi menika sunahipun wong khitan utamanipun nggih menika disepiti nalika hari ketujuh saking kelahiran. Niku sunahipun keutamaan niku. Dene awak piyambak menika wau kok dikitani lari sampun ageng asal menika dereng kliwat ngakil balik niku tasih menika wau kalebet dipun parenaken. Sebab napa nek wis kliwat ngakil balik menika wau dikhawatirkan nek kitane keri mongko kewajibane wong wis ngakil balik menika kewajiban nindakake dawuh agama Islam utamanipun jejeke salat gangsal wekdal yang di sana dituntut nggih menika wau sempurna dalam kesucian. Suci badan, suci pakaian, suci papan. Lah kampung konek dereng dikhitan maka dikhawatirkan tidak memenuhi syarat salah satu suci ing dalam menika badhe salat suci badan saking sisa-sisa air kencing. Merganipun nek wong lanang urung disepiti kan niku hasafai isih ketutup kuluf. Hasafah niku nek Pak Kiai niku yen lek nerangke men santri mudhun niku dimaknani helm. Ketutup kulub niku nek bahasa Inggrise klep, nek bahasane klowoh niku ikut. Nah, ikut utawi klep sing nutupi hasafah, sing nutupi helm. Sebab kan mirip-mirip helm oke. Iki boten bali kira-kira. Iki ora perlu. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah niku monggo nek niku tasih ada sisa air kencing yang nemplok di antara hasafah lan kulub paribasan Joko digoyang banyak entek limang timbo nek wong najise isih ana nek nggih salat niku secara syar'i menika ora ketompo mergo isih ana najis sing digowo niku sisa-sisa air kencing. Mula wong akil balik harus menika dikitan sebelum itu supaya nanti nek wis akil balik nindakake kewajiban agama Islam khususipun salat gangsal wekdal secara menika syar'i ya sampun memenuhi syarat sehingga bisa ketampi nang ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma berarti cetane nek wis disepiti ora tau salat niku percuma sepiti ngene nggih. Halo, ini ono wong sepiti jebul ora tau salat ora. Wong iya teko. Jatak merupi rupane. Sallu ala Nabi Muhammad. Jebul temriki menika wau khitan niku sekalipun mempunyai fungsi nggih menika untuk mensucikan dan mempercepat pertumbuhan sebab
istimewane kita bocah niku nek disepiti yo enggal cepet gede, Pak. Padahal sing diketok barang sethithik ning istimewane nek cah lebar disepiti cepet modho. Ngene kok nggih. Pancen niku ada keistimewaan tersendiri di dalam syariat agama Islam ingkang naminipun khitan. Lebih daripada itu, karena sholat gangsal tegal pancen keduda sangat vital ing dalam agama Islam, sing niku menjadi penentu keselamatan kula dengan sami nalika sowan nang ngarsane Allah, niku teng sholat. Dan pertama kali amal yang akan membela kula dengan sami teng kubur tekan teng yaumul hisab niku sholat. Maka urusan sholat pancen mendapatkan prioritas yang sangat utama, sehingga wong arep jejeke sholat harus diperhatikan betul syarat sucine, niku dipastikan suci awake, suci panggonane, suci pakaiane. Nabi dawuh inna sholati fid-din kamathali ra'isu fil jasad. Saktemene sholat timang waktu ing dalam agama Islam iku kedudukane kaya dene sirah teng awak. Pentingnya sholat nang agama Islam kaya pentingnya sirah teng awak, Pak. Sirah alias kepala bin mustaka. Menawi bahasa Inggris kuno endas apa itu, Pak? Inilah organ tubuh menungso sing fungsine menentukan mati uripe menungso. Contoh, Pak, pamane ana cah klowo blek nang alam donya, apese lair ki bocah kok sikile buntung tenan karo kiwa, asal lair isih metu sirahe, bocah tanpa sikil isih harapan umure bisa dawa. Mboten, Pak. Ana cah klowo blek nang alam donya, apese lair kok tangane brungkul tenan karo kiwa, asal lair isih metu sirahe, menungso tanpa tangan isih harapan umure dawa. Mboten, Pak. Ning bayangke upama ana cah klowo blek nang alam donya, walau lahir sikile komplit dawa-dawa, tangane mutuh temen karo kiwa, awake gagah kaya Werkudara, tapi nek lahir kok sirah sing protol ora ana, niku dot is dead, mati. Menawi bahasa Yunani niku no moda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya apa? Pamane panjenengan sami dadi wong Islam upamane menika durung bisa zakat, ora usah bingung, ora usah sabar. Dilalah luru bondo rilangi burung nanti sekarat, bayarane ora cekap-cekap, manang klowoh kondang paling melarat. Tenang. Wong kene kondang melarat malah cepet konangan Pak Lurah karo perangkat. Ya, dicatat tahun ngarep gasih kuwi ngopo zakat. Ya betul. Ning sing penting wala uripe melarat nek dadi wong Islam apapun masalah ora kena ngorbanake salat. Kondisi apapun isih jaga salat artine sok derek agamane isih urip nang yaumul kiamat ana harapan selamat mergo Allah bantu gulu beri rahmat. Allahumma apa sedere nang glawah durung bisa kaji ora usah cilik ati. Nah aji butuhke modal kathah linggawa sangu dilalah wis ngendelke warisan mati ora payu. Ora usah ceker, ora usah kecucu, soal kaji wajib sing mampu. Nggih, ning sing penting wala urip ora mampu, apapun masalah nek dadi wong Islam jangan pernah nyepeleki salat 5 waktu. Sebab apapun masalah rut donya isih kelingan salat 5 waktu, artine agamane isih urip sok nang yaumul kiamat, harapan Anda diselamatkan saka berat tentu. Allahumma amin. Ning maaf, walau nang donya ndremimil maca syahadat, entos panen langsung netokke zakat, Ramadan rawuh puasane semangat, saben tahun gaji bisa makan, tapi nek gablek ora tau salat, sok nang akhirat zakate, hajine, puasane, infake, amal-amal intune nasibe kosong, mati dut ora kanggo gawe.
apike kaya ngapa wong Purwajiwa, apike kaya ngapa wong Klowo lan Sepuran upama, walau apik gegerke wong sak desa, tapi wong Islam kok salat ditinggalno, iku paribasan awak kelangan sirah. Awak kelangan sirah artine sikil ora iso jangkah, tangan ora obah, mergo badan ketinggal sirah dadi jenazah. Gimana, Pak? Mula jenazah kan enggal mawon dikubur nang lemah. Soale nek kesuwen legorong nang jero omah, medeni bocah. Gimana, Pak? Artinya Bapak Ibu sekalian yang saya banggakan, ternyata kula jenengan sami wangi netepi dadi wong Islam sesungguhnya wis ora meneh nyang-nyangan. Nom tuwa cendak dawa joko duda prawan rondo cina jawa sehat utawi lara wani ngaku Islam kudu gelem salat saben dina. Halo mula mumpung isih diparingi urip Allah ngeten Pak. Ampun oweng-oweng iku nggih. Awas. Iki sinjane barang karo nyambut gawe. Oke. Mula mumpung isih diparingi urip. Ayo potong saka limang wektu kanthi tertib. Elingono yen wis padha ketekan pati. Anane besok ketun ning wis ora bisa bali musik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina ingkang sami mau sholawat muga-muga dibarokai waras padha sugih duras waris lamun sing merintis usaha saya lancar tur laris Allahumma sing mendel awas muga-muga nanggungan ora iso ngadeg Allahumma Pak Bu halo sholat ibaratnya sirah dan awak
wong ora salat berarti kelangan sirah. Pejah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyake Gusti Allah. Bahkan miderek pangandikanipun Imam Ghazali, maksiat terbesar gede-gedene maksiat niku adalah wong sing sengaja ninggalake salat. Zina maksiat, mendem maksiat, judi maksiat. Tapi terbesar yang sangat besar dosane niku wong sing sengaja ninggalake salat. Mengapa wong ninggalke salat kuwedhe dosane ra umum? Sebab wong nek ninggalke salat artinya dia sudah menyatakan diri orang duwe sesembahan. Sebab nopo cuk orang nyempake nyembah, orang nyempake salat, artine piyambakipun secara tidak langsung orang ngakoni duwe pangeran. Mula wong gede-gede dosa tidak wong wis ora duwe pangeran. Karena semua aktivitas kula jenengan sapi kabeh menika ana sing maringi, ana sing nyipta nggih niku dadi Gusti Allah, ning dianggep ora ana ya ora merlokake sowan, ora merlokake sujud, artinya sudah menyatakan diri menjadi golongan wong sing ora ngakoni ana pangeran. Halo. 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 Mula sak gemblung-gemblunge wong krowo, sak gendeng-gendenge wong sepuran, sak sableng-sablenge wong sabun, iku ta Pak Bu. Aja ngantek ninggalake salat. Lumayan esai sholat berkali nikulah satunya amal yang pertama kali bela kelengan sami nangarsane Allah. Kalau hamba ini najan gemblong, najan maksiat, najan wong gendeng ning esai kelingan nyembah nangarsanipun Gusti Allah. Halo. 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 Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyake Gusti Allah. Wong ki najan omok gemblong nang donya ning kok sirah isih gelem ikhlas digletake nang lemah gelem sujud, artine sing ngakoni dheweke nang donya iki ana zat sing segala-galanya menungso ora apa-apane nggih niku Gusti Allah nyatane sak gemblonge menungso isih gelem bedake sirah nggo bagongke asmanipun Gusti Allah. Halo. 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 Sallu ala Nabi Muhammad. Sebab dhewe menika pamane ana wong kok jawab kula panjenengan Islam Pak Ustaz ning nang opo durung sempat salat. Kula niki lak mung melarat apen dina wektu entek ora cekap tak nggo nyambut gawe sehingga ora omanggo salat. Sunek kula wis sugih tak salat Pak Ustaz. Wong kok ngaku melarat alasan sing ora nggo salat. Wah niki sok nang neraka paling isor. Sebab apa? Ora ana wong melarat jebul nang donya kok rupane kere kaya ngapa wis disubsidi karo Gusti Allah atusan yuta. Napa siji tak hitungake ambegan. Ambegan niku miderek jenengan perkara murah napa perkara larang? Murah napa larang? Sepelean napa istimewa? Halo. Istimewane pundi? Larange pundi? Sebab wong ambegan lancar niku artine dheweke bendina bisa nampa subsidine Allah saka oksigen sing dijatah sedina sing ambegan iku pergundul. Kula biyen sekolah nang jurusan fisika jebul niku Allah lindungi manusa bendina kira 400 liter go ambegan kula nang sing 24 jam. Upamane dhewe menika kok subsidine oksigen dicabut karo Gusti Allah, wong kurang oksigen yakin sesek ambegane magep. Nek wis sesek magep wong iku mlayu nang rumah sakit luru kekurangan oksigen bening ora gratis tuku nggih mboten Pak.
Lah nek ambegan rumah sakit per litere murah-murah diitung 40.000 sampean butuhke 2.400 liter. Pengke 2.400 liter ping 40.000. Hah, pinten Pak? Pinten Bos? Oh, silakan baku pinten? Sing kumpang. Pinten Pak? Bingung gini bagi? Kathah ibang begitu gini bagi? Wis kathah atusan juta niku mung saking arah ambegan. Arah oksigen durung liya-liyane bisa ngrasakake adem panas asin legi lan liya-liyane. Wabeh niku nikmat sing ora sepele. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Upama ta ana wong rawa sugih ra umum bisa tuku ambegan 2.400 liter atusan juta mung gotoke nggo tuku oksigen, yakin nih ora uripe ora nikmat. Sebab apa? Nikmat saka ngendi nek mlaku-mlaku gendonge tabung, nggih mboten Pak? Halo. Lah derek sakniki ambegan merdeka aran jengking, aran lumah, warak miring, arak mengkurep, arak koprol, lancar. Mergane sehat niku larang atusan miliar. Ngene apa nggih? Mulane ana wong ora salat alasan latihan niku mumpeke nikmat sunan neraka paling dasar. Naudzubillah min. Halo. Mula nang donya aja enak-enak. Rasuwe bakal dipikul pundhak. Anang donya aja enak-enak. Rasuwe bakal dipikul pundhak. Mlebu kubur ulas mati buka. Banjur dipendem diida-ida. Mlebu kubur ulas mati buka. Banjur dipendem diida-ida. Monggo sareng ya Muhammad ya Thank you.
Allah lenglu berke kenikmatan tak tambahi meneh. Ramung urusan ambekan munggah siti nek ake wong tani. Langsung nyawang bukteki wong klawah mriki nyebleki jagung 12 nang Tegal dijebleki Allah lengi joli atusan jagung tememplek nang janggel ora genah itungan. Sak janggele sak klobote sak jagunge sak uwite sak larase yo manfaat kabeh nang menungsane iki boten Pak. Wong sepura nyebarke gabah 12 nang sawah disebarake gabah 12 Allah ngijoli atusan gabah ombyoan ora genah itungane. Yo sak gabahe, sak merange, sak menire, sak jedak, sak katul, sak gamene orang manfaat kabeh yo nang menungsane. Nggih boten Bos. Jenengan nyebleke domplak kayu telok mungkin ra usah dawa-dawa kayu sekilan reseke nang lemah sumben awake gemati ngijoli berarti bedol metu telane wae luwe gawedi tinimbang kayune kayu kami modot mulur dawa meneh ukurane terus isih kurang murah kepiye diskon metu kelubane PK bagi menungsane nggih mboten Pak. Wek nandur Lombok saka werna ijo tekan dadi abang ora tau rekoso ngejati dhewe. Gusti Allah sing ngejet-ngejetake. Coba nek wong klawok ngeyel Lombok arep padha diceti nang selerane dhewe. Ya ki gengluk entek wektune tur yo mesti akeh sarate tajamen dadi abang ora mungkin payu Lombok iki boten Pak. Wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun kula jenengan sami arang ngitung-ngitung anugerah Allah sing wis ditampa ora bakal bisa. Mula ijole wong pandai bersyukur nyoto nggih niku nek wis gelem nyelake gledake sirah bersujud nang ngarsane sing kuwasa. Halo. Tur tak jamin wong kene sak gendeng kaya apa isih salat yakin harapan ala gampang boleh hidayah Allah. Mergane nopo wong salat ibarate Kanjeng Nabi le gambarke juga kaya wong sedina sewengi atus ping 5. Lah wong nek sedina sing kenang banyu ping 5 resik napa mboten Pak? Padang napa mboten Pak? Contone jenengan duwe kaca jendela bendina dilap ping 5 walaupun ana kotoran nempel ora kober langsung resik. Terus apa res? Ane kacane padang mbok kenang sinar sithik tembus mlebu mergane kacane padang. Ning cobi duwe kaca jendela lingkar api 5 taun sepisan. Wis karaten wis nerak niki tak jamin mbok disentri padang ora tembus. Sempurna kok nek wong ahli salat atine niku bening gampang padang nampa nasihat gampang mlebu gampang nampa hidayah mergo biasa batine dikumbah sujud nang ngarsanipun Gusti Allah. Tapi nek wis sengaja tariku salat pancen wis sengaja ora gak salat atine peteng mula pengajian bola bali tambah bola wongsal wangsul tambah wongsal ya ujung-ujunge bungen tuwa mlebu kuping tengen mung jebol kuping yen kula kathah mriki pripun wonge teko ndi rupane tak lho sallu ala Nabi Muhammad mula beja-bejane menungso repote kaya ngopo kok isih gelem nyelake salat manembah nang ngarsane sing kuwasa soal ketopo pikir 17 sing penting waktune diserahno Allah lebih mencintai proses wong sing gelem dalam kepertobatan nang ngarsanipun Gusti Allah. Halo sallu ala Nabi Muhammad. Lah mangke grite salat iku ya werna-werna karena
salat nang kubur ya niku malih dadi padange jenengan wa nurun wa burhanan dadi srengenge dadi lenterane dadi petromane nang kubur jenengan kula nang kubur sok bakal ana cahaya tergantung karo salate jenengan ana sing oleh cahaya sopre padang jembrang ana sing mung sekedar padang ana sing mung ketat-ketit ya iku tergantung nanggon kualitas salat kula jenengan bahkan termasuk sok nalika tenggang siratal mustaqim wong sing ahli salat yang buru ala siratikal barqil khatim dan nyabrange buang terkilat langsung tekan lawang swarga Allahumma tenang apa wong ahli salat sing istiqomah tur berjamaah istimewa bantre panggalan soale wong ahli berjamaah salat niku nak wong jamaah niku ibarate kaya wong adol pisang sak tundungan gawa pasar sedoyo nek sak tundungan gawa pasar sak tundun bali 300.000 kan katut kabeh sak becicire sak pangan cocote sak dogole gitu kok nggih ngono kok jenengan walaupun ora patek paham karo ilmune berkudu ya kepiye tiru-tiru kancane ning berjamaah ibarate nampa 17 derajat nampa kabeh Allahumma amin nek wong salate dhewean umpetan kaya gedang pangan codot kira bagi ora menyanyangan di PF gedang sing DPF gedang DPF niku dipisah-pisah sing becicik kuwi pangan codot dincot tapi ahli berjamaah rombongan Pak oleh 17 derajat kabeh sing ahli jamaah sok ana sing kuwantre kilat nampa mobil hebat nggo nyabrang nang siratal mustaqim sebab napa siratal mustaqim ana riwayat nerangake ambane sepele paribasan rambut siji per 7 wilangane rambut siji ora cetha ukurane disikir dadi pitu kaya apa wujude mongko wong klowosok ngambak logika kabeh ning ono sing lancar lepset langsung swarga tekan sebab mabur ora nabrak dalan Allahumma kula sok loro paket sing mabur aja paket sing mlaku gitu to ki nek mabur ora urusan karo ukurane Pak langsung tekan lha sinten niku wong jamaah bos mula itu pun mak kecepatane ya werna-werna tergantung kualitas jamaah jenengan mula ana wong klawasuk nampa superjet istimewa wong sing VIP sing kualitasé paling jos kendaraane ana sing paling keri nampa aja-aja niku lho Pak nah sing pertama wis ana tandane wong klawa sing mobil paling apik ngarepe sok padang jembrang raine kaya padange srengenge kaya napa Pak padang kaya srengenge wadang senenge sapa sing padange saka senenge mobil apik marep dhewe kok ngendhan paling jos marep iki nggo wong klawa sing nang donya khusus urung mireng adzan ning wis standby nang masjid Allahumma wong sing datang lebih awal lho iki wis iktikaf iso zikir maca Quran sak iso-isone pemaca sholawat akeh ngenteni adzan wong iki raine padang jembrang kaya srengenge mobil ngarep dhewe biasane mriki kathah-kathahe penumpang tukang adzan mesti dipastikan rauh paling gasing ngene kok nggih wala suarane pales glenggor meneh ning wong rawuh gasing tetep mobil apik dhewe tapi sing adzan juk melu salat ora mung adzan tok juk minggat iki padha Pak sing nomor 2 burine iki yo apik khusus go sing raine padang kaya rembrang kaya napa Pak sapa sing padang kaya rembrang mung Allah Allahumma sing kepripun sing nang donya dhek iki nek mireng adzan kakean mangkat nang masjid wong nek mireng adzan enggal masa dundang selah enggal tekan masjid sok raine padang kaya rembulan Allahu Akbar Allahu Akbar wong sampun Allah
pireng agan bapak adik klowo sing nang pasar sing nang Tegal sing nang warung sing nang gawean Pak Jumardi lek ngaripin Kang Mustofa Jainal Supri manten ingkang mangkat soraine padang kaya rembulan Allah ibune sing nang warung sing nang pasar sing nang kali Yuna Tembi Markona lek winasih Mbak Titin Sisi Siti Nur mangkat soraine padang kaya rembulan Allah mobil ini nomor 3 ini apik walau kena apik kalau si nomor 2 khusus lho penumpang sing padang kaya lintang kaya apa bos? Lintang sapa sing padang kaya lintang ya iku wong klowo sing nang donya mangkat ngenteni komat nek adan nang omah glinting bisa pas udah umat nulat nulek pekungkang pekungkung matan komat banyak bingung nurudu serai padang koyo lumayan bos timbang sing paling gurih super kiri banget nih joget atas supir galak pajeke telak meneh khusus penumpang sing raine wajian koyo kunang kayak apa Pak? Kunang biar muncul mendep muncul kok kena cok orang lah sapa sing serane wadang kaya kunang yo iku wong klowo Allahumma sing kepiye sing nang donya ali jamaah rutin ketinggalan jamaah meh rampung wae teko sok raine padang kaya kunang lumayan alam paling suatu tetep tekan Allahumma sholli sing jamaah oke lah timbangane burine super kunang ternyata ana meneh wong kula sing nenes bin apes ora manjok gandul ala guntan antenge karo mobil panik iki menungsane ning dasar cah kula ki cerdas rambatan loro lawange sing ketemu lawange lawang didodok akon nyetir malaikat api antisi kersa buka awake ning jebul lawang dibuka ora ndokake malah karo malaikat ditendang bisisan gawe nek krungu iki menungsane ora oleh numpak mobil wae numpak tendang malaikat sapa sing ora oleh jatah numpak mobil wae nekat numpak gajil karo malaikat yaiku wong klowo sing nang donya mah cepat karo masjid ora tau gelem salat nang masjid wong iki tak halo ini bukan penumpang bro cakutan ora ono astagfirullah mulane sak gendeng-gendenge dhewek isih gelem nyoba masjid harapan duwe kendaraan Allahumma shalli ala Muhammad tuh pangeran kula sanes ahli swarga nanging kula mboten kiat wonten neraka mugi Allah kersa nampi tobat kula berkah pangeran
barokahipun majlis sonten menika kula njenengan sami digolong wong sing enteng netepi salat gangsal wekdal saben dina.